Wah, dolan ah. Lah kaya ono apa kae wong? Kayak kopi ya. Aha, kerjaan wae ya. Kok ngeses ya? Bongkok kue. Perlu diganjel kan kok. Ulah sukik ngeses malah. Kerek kok. Gua anjel nek itu pokoknya kok. Ulah matane suwek iki ngeses kok. Suwek. Dari kopi tangelan rekoso kok kene. Ses wae. Pancen bajingan kok. Asu ki ngeses wae pancen kok. Alah nang opo, Bos? Wah, keburuan piye? Hati-hati ya, sebenarnya hati-hati ya nyambut gawe ya.